luar. Rame pokoknya Mas. Ora sida nyep to? Kandhane. Bacaane sarwa asri jero Turun diayu hari ini kan sabut nanda keterangan lumantariwan pun.
sih. Udah dapat iki urung Mas? Urung. Punika wonten Anjing ingkang nembe pripun? mantu live streaming wonten Kang Gombalmu. Oh iya, Kang Gombalmu pripun? Ugi wonten Mbak Starsel. Iya. Wilujeng siang Mbak Starsel. Mbak Starsel. Minalaidin wal faidin. Ini salah satu penggemar Sugeng dari Riyadi, Cerah ya, Foto. nggih. Juga Mbak Lusmini Nggih. 7481. Heeh. Ugi wau wonten martabak. Martabak. Oh, wis terus apa Jenenge neh? akeh ya Mas ya. Oh, nggih matur nuwun ingkang nembe mantu live streaming. Monggo ingkang badhe ngersakaken lelagon lumantar live streaming chatting kemawon mugi-mugi saged dipun pinanggani. Nggih. Yuk nang dicus nih. Monggo Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuksu sundukan padam raminggir tabrek tak korbanake jiwa lan ragaku. Permaya audio sengisa. Yo, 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 yo. Eh. Asa bedino pengalaman jroning sepi sepisanmu ambung tansah katulung wawayanganmu tukang mas wong bagus ati lalian bisa mari saya angren ricit ati leliwane wong bagus tansah gumenting pandeg lan netro. Monggo Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinukku juduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Sampun Bapak J. Oke, terima kasih Deyu Vio. So, jelaskan. Monggo Mbak Lastri digoyang yuk bersama Jelas Nada. Mbak Lastri. Kurang ngopo aku iki dadi wong liya. Kurang ngopo aku iki
bojoku apa bojone bola bali mung gawe larane rasa tresno sliramu rapi sonjo Wis milih tresno aku dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelan dirasa rasa tresno sliramu rapi sonjoko rasa suwun muga enggal paringo eling eling marang keluarga tansah sumandhing ayam tentrem pangajap kurindu lengi bola bali bojo laren ati iya jelas nada Jeramoto Production ora apa aku iki dadi wong kurang apa apa aku iki gone tresno nyatane sliramu larane ati atun ora bisa ditambani pripatiki ora bisa tak gedhepke yen to weruh sliramu jejer dheweke antuk tresno umber nafsu ni asmara lali aku nyanding wanita liya wis milih yo tresno aku apa dheweke wis milih yo dadi bojoku apa bojone kali mung gawe larane ati atun ora bisa ditambani wis milih dadi bojoku apa bojone wis milih wis milih dadi pacarku apa pacare bola bali bola bali buka wikelan dirasa rasa tresno sliramu rapi sonjoko sesuwun yo paringo eling marang keluarga tansah sumandhing ayam ayem tentrem pangajap rino lan wengi bali mung gawe larane ati Yuri. Terima kasih Mbak Sulastri. Matur nuwun Mbak Sulastri kang sampun mantul live streaming berkah selalu Iya, amin. yang senantiasa masih mantul live streaming bersama Iya. Cerah Foto juga Jelas Nada Production. Betul sekali.